Putri, enak lapo iki? Karo. Nempel bandeng di kono lho. Ayo, dinten Mas Adi. Ayo, sing dikasih jempol. Si jae iku lho. Ayo wis gas kuwi kok. Yo, ayo gas. Sing pecute. Jan Sing ndi yang sing ditempul? Iya. Sing ndi? Sing rek. Yo iki rek. Oke. Dene meneh. Oke. BTW angkepi Messi juga aja. Ayo sik engko maneh engko. Kok ya digatung. Jan Lah, ndebol bandeng iki gendeng awon. Men ndebol bandeng kan. Mata lapo? Iki nggak lupa dan lemah. Begitu. Sudah dia rusak. Iya mari kamera. Mari kayak bandeng. Coba mana sini? Ini apa sih? Sing rusak rek. Iya, terus iya, kuning ini. Pandua mesti Suara wis. meneng-menengan. Itu. Udah pilih rek. Iya. Sampai kabut. Meneng-menengan. Nasi ning jero iku ora to. Iya, jero. Mesti iso. Coba iki. Oke. Ono tangan. Ono Sing rireng gede ku. Jan Lah sing iki oke kok klik dah iki. Ora yos, ora cok nyuruh. Jan Ora tak ewangi. Wes. Ora sing iki sing di. Ya kita wis kok. Turu ae wes. Ewangi wes. Aku ngewangi. Sing di Mas Di. Iku wis jembulono. Kabeh. Taline coba ten sik. Ya kali ini coba lihat. Aku mbek Torik. Si alon-alon. Sing iki lho. Iki gak ganten. Jan Yo kiri kau kalau bagian. Ora coba lihat sik. Sing rata lho rek. Oh. Taring noise. Bagus. Jan Jan Ada kecil wis mirip. Tempe. Tempe yang jutaan.